Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Khairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Muhammad bin Bashar, haddatsana Umar bin Yunus al-Yamami, haddatsana Ikrimah bin Ammar, haddatsana Abu Zumail, haddatsana Abdullah bin Abbas, haddatsana Umar bin Khattab qala nazara Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam ilal musyrikin. Ningali sapa Rasulullah ilal musyrikin wa hum halit al musyrikun alfun, iku sekitar 1000. Wa sahabu te boro sahabat Nabi ku salah sumiatin iku 300 wa bid'atu asyara rajulan nan kisaran puluhane wong lanang. Nggih pas ini 13 berarti 313. Bid'ah niku hitungan mulai 3 sampai 9 niku bid'ah. Fastabala mengko madhep sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qiblat ing kiblat. Sumamata mengko nuli ndawakna sapa Nabi yadihi ing tangan lorone Nabi. Wa ja'ala lan tumandang sapa Nabi yahtifu. Hale bebisian sapa Nabi birobi kelawan pangerane Nabi. Nabi donga Allahumma anjis lima watan. Allahumma dawa anjis kula aturi nglaksanakno panjenengan lima ingsun. Jenengan nglaksanakno mak ing perkara wa'ata kang janji panjenengan di ingsun. Allahumma atini mawatani. Allahumma dawa ati kula aturi mari panjenengan ati mari ngono panjenengan ingsun mak ing perkara wa'ata kang janji panjenengan di ingsun. Terus niki kula napa nyuplek perang Badar gitu. Terus kayak keyakinannya hampir semua ulama perang Badar itu tanggal 17 Ramadan. Nggih. Dina Jumat. Terus tahun kali Hijriyah 17 Ramadan. Dinten napa? Jumat. Tapi sing mesti 17 Ramadan sing diyakini hampir semua ulama. Terus niki tabaruk Ramadan mergi penanggalan Badar niku gampil gini ku wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Dados angger nuzulul Quran nggih, angger nuzulul Quran niku nggih bareng kalian penanggalan perang Badar. Terus niki lonrangno amdan. Dados boten enten perang sing kula sinaoni berkali-kali kados perang Badar. Nganti kula lali jumlah kitab sing kula waca tentang perang Badar. Mulai sing zaman goblok sampai zaman setengah ngalim sampai hausnya ngalim, sausnya daftar di wali ini mulai cek seneng sinau kitab nopo perang nopo. Wes kalau daftar di wali milih kelas B, bapak akreditasi ini milih B. Nah milih A orang kenal jenengan. Milih akreditasi sudah timbun. Milih kelas A ini pun sudah. Ke wali nas kelas A rawang ngeluh, rawang nopo ngeluh. Nomor rondo dan mau jadi rasa ngeluh rondo. Perang Badar itu buatan enten perang sing disebut Quran kata lan diabadakno sejarah kata kados perang Badar. Mulane kula nu tabarruk. Sedanten ulama nggih biasa tabarruk, tawassul. Niku buatan enten tabarruk ne tawassul teng perang liyane Badar. Misalnya kita tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Nanti ada beberapa riwayat hadis siapa yang mendokumen ashab Badrin. Ini ku 313 ashab Badrin. Keyakinan ulama niku 60 saja yang dari muhajirin. Berarti susu niku tiyang putih Ansor. Nah, ini singkat cerita Nabi berangkat saking Medina itu tanggal 8 Ramadan tahun kali. Giring-giring ya, tanggal 8 Ramadan tahun kali Hijriah. Ini agak unik nih. Nabi ini ngendikane ngeten tok, mangka nadzuruhu hadiron falyarkab ma'ana. Siapa yang kendaraannya siap on time
yang peralatan perangnya ya siap di rumah, falyarkab ma'ana, harus ikut saya kata Nabi. Ini kenapa perang Badar tuh pengikutnya Nabi sedikit. Ada beberapa sahabat yang pamit, ya Rasulullah, kuda-kuda kita ini ditambat di pekarangan. Corosan ini butuh seperempat jam atau 10 menit untuk ngambil kuda tambatan. Ya kuda perang dan siap sebenarnya. Tapi kata Nabi tidak, illa mangkana dzuru khayron, kecuali yang sudah di rumah. Walhasil Nabi akhirnya berangkat kalian sahabat yang berjumlah 313. Eling-eling tahun 2 Hijriah. Niku kata kuncinya, yo sing kula ngomong wau. Kena daftar wali iku kata kuncinya tahun 2 Hijriah. Terus pas Nabi berangkat niku asumsi awal perangnya itu kalian Nabi Sufyan. Nabi Sufyan itu ketika itu membawa dagangannya orang Quraisy, jumlahnya miliatan tapi tidak bawa pasukan perang Nabi Sufyan. Cuma Nabi cara bahasa kasar ini dengan tanda kutip, Nabi ku dendam ini ku kok enak sahabatku kiri. Abu Sufyan juga jadi dagangan jadi miliarder, sahabatku kiri. Gara-gara metu ke Mekah diusir ninggal dunia. Saiki dunyane dikuasai wong kafir napa? Quraisy didagangno. Mane dendammu ya oleh normal, wong dendammu normal. Mulane Nabi itu dan panjen badhe menghalang iru Quraisy, memang perdagangan Quraisy. Tapi Tuhan punya rencana lain. Abi Sufyan itu gak ada ajudan. Ya cara saat ini kata semacam jasus supaya ayun, kata intel. Mata-mata kan ngandani tiang Quraisy, nadene dihadang Muhammad wa ashabu. Walhasil singkat cerita Abu Jahal CS ngirimno pasukan perang itu 1000. Nabi gedon, Nabi sebagai manusia gedon. Dan itu serah mungkin ngadepi wong 1000, serah mungkin. Wong asumsine perang mbek wong ra mutu, terus kudu perang mbek wong mutu. Nggih mriyang karo tiyang nggih. Susah tenan Nabi. Akhirnya Nabi bukan mbek sahabat, kon milih. Milih perang nggih kula bahasa Arab mawon sesuai tarikhnya gitu. Yang Abu Sufyan nggih mawon kafilah gitu. Yang Abu Jahal CS itu sudah nafir, sudah junud. Nggih kabeh sahabat niku mawon kanjeng Nabi. Sementing pangeran ngangkon perang, sementing ora perangi, tapi musuh Abu Sufyan mawon. Dadi mulai dhisik ya ono wong sing penting ngakoni perintah, ora penting. Nah, pangeran akhirnya sing milihno. Wis saiki gak ono pilihan. Kowe kudu ngadepi Abu Jahal CS. Nah, wis disebut wa ya'idukum wa ihtata ifata ini annahalakum ya wong Islam sebagai orang ya wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Orang Islam sebagai orang normal ya, ingin bertempur dengan yang tidak kuat. Wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Jika mana nak Islam Jawa itu orang tukaran dengan non Muslim sawangane wani, tapi nak kowe wong Islam orangnya yang sama kowe di Papua milih damai mungkin ekonomi minoritas. Nah ini kene mayoritas, malah ini guyonane ulama. Jangan-jangan kayak kendel ning Jawa ora perkara Islam, perkara mayoritas. Buktinya kayak ning Papua rapati kendel padahal wonge padha. Mergo ning kono minoritas, malah wong kudu mikir, jangan-jangan kendel niku perkara mayoritas. Nah, tapi wong mikirnya arah ulama arah iso pikirnya. Kowe ngaji seneng, pengajian seneng syiar ngene. Wajar pengajian lu seneng untuk salam tempel. Jajal ke ngaji nu pedalaman, sing wong ora roh hae kiai. Nek jek seneng yo apik tenan iki. Seneng ngaji wong akeh ana sing wabil khusus e fadilah seneng. Walhasil akhirnya pangeran majibno perang ambek Dzati Syaukah. Niku Abu Jahal CS. Mun wae sampean yakin ngaji iki sesuai daftar wali, mbok akreditasine bukti bose wae kudu yakin ya. Mboten enten sahabat disenengi Nabi kados sing menangi perang Badar. Mulane definisi sahabat nak gawe klasmen iku kabeh ulama sepakat. Afdhalus sahabat ku sapa? Ya urutane al-muhajirun. Muhajirun terus lagi Ansor. Muhajirun sing sapa? Sing syahidah Badr. Mesti ukuran pertama sing syahidah Badr. Oh, terutama sing nyekseni perang Badar. Bukan perang Uhud, perang Ahzab mboten diitung. Pokoke ukuran afdal niku sing syahidah Badr. Pun badhe perang Nabi niku rasional, tiyangé niku rasional. Terus teng Badar ada ana Ma'u Badrin.
Mau Badrin teng Mekah nak tandus ngoten niku lah Mekah tandus sekali, Mekah Madinah itu tandus. Wonten mau Badrin. Teorinya semua kafilahnya Abi Sufyan nanti pasti lewat situ. Nanti kalaupun Abu Jahal perang pasti ingin menguasai mau Badrin karena gak kebayang perang tanpa air. Ya dalam kondisi tiang Arab yang begitu gak iso bayang. Makanya Nabi kesusu. Nah ini sirine kenapa Nabi kesusu? Pokoknya berangkat saiki. Ya Rasulullah kendaraan saya, kuda saya di pekarangan ku ambil, enggak harus sekarang. Mereka Nabi berburu cepet-cepetan teng mau nopo. Badrin itu perkarane Nabi harus sekarang. Tenan Nabi teko mriku mun teko lebih awal. Cara saniki 5 menit sebelum Abu Sufyan teko. Ternyata Abu Sufyan mau mengirim utusan kan mendet air di Badar. Ngirian nggih wonten tiyang ngangsu. Lucu. Sandine lucu karena Nabi takok mbek sing tukang ngambil air. Abu Sufyan wong iki omong aku lah jenenge tiyang intel ya tiyang mata-mata mboten ngaku. Terus walian. Abu Sufyan itu ngambil utusannya Abu Sufyan ngambil sampel pletonge ontane tiang-tiang Medina. Ini sahabat dalam itu. Fafat takahum diperutol oleh Abu Sufyan terus wonten nawa Yasrib, wonten isi kurma sing saking Yasrib. Terus dari Abu Sufyan wah ada nawa Yasrib. Wah berarti Muhammad ngejar aku tenan. Wah walhasil akhirnya Abu Sufyan begitu kuat komunikasi walhasil bantuan cepat teko. Jadi Abu Jahal. Akhirnya Nabi berso juga kalau akhirnya dikirimi bantuan saking Budi Mekah saking Abu Jahal. Nabi pertama panik. Wah gak babak 300 terus gamanya 300 wau musuh pinten sewu peralatan lengkap. Tapi Nabi kadang nggih rasional, kadang nggih wahyu, gak jelas loh. Cara Nabi ini diprotes gak konsisten, tapi Nabi sahabat ya. Walhasil akhirnya Nabi mutus ngeten. Ngene jong, semuanya perang tani ning Mai Badrin. Tani ning Mai Badrin. Si dia nak menguasai banyu itu luwih enak, luwih potensi menang. Kono mesti kehabisan air ning padang pasir. Wae eling-eling kata kuncine eling-eling nang padang pasir. Wonten sahabat namanya Habbab bin Mundir niku. Apa ngeten? Kula apal ta iki. Banyak kula seneng apal tadi ini. Gara-gara niki awal cara pakar usul fikih tentang ijtihad. Ya Rasulullah. Aman zilan anzalaka Allah. Fala nataqaddamuhu wa la nata'akhkharu anhu. Am hiya al harbu wal makida. Am hiya ra'yu wal harbu wal makida. Badhe matur ya Rasulullah, jenengan milih Ma'a Badrin. Niku satu tempat yang dingertikan Allah, yang dikasih tahu Allah, sehingga kita tidak akan maju, tidak akan mundur, pas di situ. Pokoknya bangsa wahyu mesti apa? Pas. Fala nataqaddamuhu wa la nata'akhkharu anhu. Apa ini hanya pendapat pribadi jenengan sebagai strategi perang? Jadi Nabi lu dijawab orang kira wahyu, ini pendapatku. Lah bal huwa ra'yu wal makidah, ini pendapatku lan teori perang, strategi perang. Jadi Habbab menggalan nak lu biasa perang di Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong ummi ora isanan urusan donya ora isanan, ora kok sampean ora di dhuwit pinter utang gadane BPKB ora iso, Nabi ngoten ora iso. Nabi ummi. Wae urusan donya ora iso. Wah pinter sampean. Sampean pinter banget terus. Soalnya suka tapi hakikatnya suka gue iso. Nabi ra iso ngoten. Umi ku ra isanan. Sawangane ra alim, ibu alim serbanan iso nak sampean Nabi ra iso. Nah sampean iso ra khusyuk ibu khusyuk. Niku iso. Mau Mustafa tak maki-maki jeneng haram lan suara gamangel. Kok maknane Mustafa wong pilihan, iku mau Nabi tok wong pilihan Nabi. Ini takut, sahabat itu nanti jenis Mustafa. Rano sahabat ini Mustafa. Perkaranya ngerti nak haram Mustafa itu maknanya wong pilihan. Itu Nabi doh. Mulanya sahabat ranjung. Tapi ini Rano jenis Mustafa. Mereka nak ngerti itu haram. Ini mulai meriang. Tapi sesuai ulama pengaram kakuati. Mereka jenis Mustafa itu pirang saking lagi. Akhirnya semenengahnya ulama. Aslinya haram, mana nih Mustafa wong pilihan. Jadi Mustafa khairuman api-api wong kalau dikoncorin teng pondok sini khairuman api-api wong. Ini kurian di PD. Bareng mondok teng sarang
Saged maca Fathul Muin tiap sowan ke jenengem sapa dong? Khairuman mesti waduh. Wae iki disowani waduh. Tak kok kula to. Kenapa Gus Ngger tak sowani kok waduh. Lah ya khairuman maknane apik-apik wong ku Kanjeng Nabi. Leh piye Gus? Lah karmen medhun. Jadi sing wis durung aja kemana nek jenengan Mustofa ki sempun. Tapi orang kok haram dosa nggih mboten. Mau engkek ngono wong trimo Mustofa kok jenenge Mustofa. Mau haram engkek. Kalau salah mau semari ganti aktor wat kok malah. Karo-karo. Tapi jelas ora ono sahabat jenenge Mustofa. Kowe tuh mau ulama jenenge Mustofa. Mboten enten kok ngerti nek iku haram berarti ora ono. Tapi buatan haram tenanan angsal tapi bon Kanjeng Nabi itu nggih ngoten niku Kanjeng Nabi berkali-kali pakai pendapatnya tapi berkali-kali terus dielingno pangeran. Jadi Habab ngeten ya Rasulullah nak padha-padha Al-Makidah strategi perang ngeten. Badar barno. Kita bikin sumur-sumur kecil yang kira-kira kalau saat ini radiusnya 500 meter. Ini pun kalau takribi kalau apa simulasi. Terus kita bikin sumur yang lebih pendek ketimbang itu, sehingga Ma'u Badrin Taghawara itu jadi kalis. Jadi sumur itu teorinya kan ada sumur, ada apa itu jenenge parit-parit kecil atau kubangan yang lebih kecil. Engko Ma'u Badrin ngalir ke situ semua. Kita pakai sumur-sumur kecil bikinan kita. Abu Jahal CS rene nyongkonane banyu ora ono banyu. Pas golek banyu kita serang ya. Padahal apa banyu. Terus dari Nabi, yo pinter kowe. Jadi Ma'u Badrin itu kon ngembarno. Terus sahabat sing jumlahe 300 tadi, sekamane 313 wau. Kan damel sumur-sumur kecil. Sing supaya sumur Badrin itu kalis ilang, mereka ngalir teng sumur-sumur kecil lan niku dipakai kita. Sing Abu Jahal CS biar di situ nanti kita bunuh di situ. Tapi Nabi bukan Nabi, kalau kados nerang Nabi yang perang Uhud. Pangeran ora rido nak Nabi ku kalah mbek sahabat. Jadi pangeran unik. Dia semua pangeran ora trimo, kekasih kok kalah. Kok pangeran itu mlebu swarga dhisik aku ora ono. Tetep ono ae masuk ke khusulat tetep ono sing mbok soal jenenge Mustofa tetep ono sing disalahno. Misale kok biae bener Mustofa, abek diae bener Mustofa, tahajudé bener. Tetep pangeran gak rido, tetep ono sing disalah, tapi jenenge Mustofa. Nyaingi kekasihku. Berat itu nang hukum. Tetap berat. Jeneng kok ada jeneng Ruhin, mana nih angin lah jelas. Ruhin mana nih angin. Nah Mas Ruhin sing diistirahat. Yo ora jelas. Mana nih lah jelas. Diistirahatno sangka rezeki sangka masuk. Ora ono maknane jeneng ngoten niku mulane beristirahat. Mereka wis sedilo istirahat. Mas Ruhin, mana Ruhin sing di istirahat. Mulane agar sekolah madrasah istirahah, mana nih istirahat. Itu nanti saya menwaful Mas Ruh. Mulane nak sering ono order prai suwi niku cocok itu. Ya wajan istirahat, napa? Istirahat. Bon. Akhirnya, gue pulang bolak-balik cerita. Pangeran itu lari terus. Nabi itu muka syafa, metu Nabi ini. Ngendikannya lucu, Nabi ngendikan, kok apal tak gini, tidak sedikit pun sarupa. Hadihi Makkah, qad alqat ilaikum afladaka bidiha. Hadihi Makkah, qad alqat ilaikum afladaka bidiha. Iki ku aku ketok-ketokan Mekah jare Nabi. Mekah saiki numpahno teke atine nyawane mara rene ning kowe. Dengan Nabi, dulu lagi Mekah, wong top-top Mekah menyerahkan nyawanya ke sini. Terus Nabi ku nunjuk ada masra'u fulan jadi Nabi tetap beda be Nabi. Wah nanti teori akal Nabi kalah biasa ya sanut pendapat om jadi bareng. Ya masa akal kan pendapatnya kan lebih canggih ya sanut kue. Tapi Nabi juga ngendikan gitu. Ada masra'u fulan. Iki kok matinya Abu Jahal nih gini, matinya Umayyah bin Khalaf nih gini, Utbah nih gini, Saibah nih gini, Walid nih gini. Walid itu Walid bin Utbah bin Saibah. Itu kan tokoh-tokoh terus Umayyah nang gini. Umayyah bin Khalaf nih sing riyen proses itu Bilal sing soping. Ya sudah begitu Nabi ketika
Itu dari sahabat-sahabat yang menangi perang, yang menangi Nabi Dawuh. Tak satu pun dari mereka yang sejengkal pun mati di luar garis yang ditunjuk. Mati. Jadi sahabatnya lu rasional, terus Nabi menghentikan wis rasional. Sampai yang ngomong maksudnya. Iya. Itu saya iso diakal kan wis ngene iku wis entekno lem cerdas dari Nabi, pokoke iki Nabi. Dadi Nabi ku lucu diting-diting. Iki kok iki ning persis iki matine Abu Jahal. Masra itu nggon tumbangnya Abu Jahal. Akhirnya badai perang kurang beberapa jam mau perang Nabi ketemu sahabat jenenge Sa'ad bin Mu'adz. Nah ini pentingnya sampai anak nalar. Mulane santri kok Mustafa ora oleh akeh-akeh. Santri kudu nalar, nek kene melarat santrine kudu sugih, nek kene lugu santrine kudu cerdas, aja melok lugu wah kok repot kiai wis lugu. Malah santrine melok ora oleh. Nabi ini tenang mawon, Nabi nggak mati biasa. Akhirnya Sa'ad bin Mu'adz itu sahabat sing saking keramate beliau disebut ketika Nabi ihtazza li mautihi arsyur rahman. Ini satu-satunya sahabat yang disifati Nabi pas beliau meninggal itu arasya Allah guncang. Ihtazza li mauti Sa'din arsyur rahman masyhur hadis. Sa'ad bin Mu'adz tersusul ya Rasulullah. Halla nabni laka arisan. Ya Rasulullah, kita ini mengusulkan supaya Anda tetap di tenda. Terus wa nu'iddu raqaibaka, dan engkau saya sediakan siap kendaraan jenengan. Terus sumanak nuqatil, terus kita sahabat baru perang. Terus fa'in adharonallahu, kalau Allah memberi kemenangan kita, fadza kama aradna, itu yang kita inginkan. Terus wa in kanatil ukhra, kalau kita tidak menang, roka ibaka walahikta bikaumina, dan kalau kita kalah jenengan bisa pulang ke Medina dan minta bantuan kaum kita. Terus jujurnya satu kan ketika ngeten fawwah mamin namin ahadin, kita ini tidak seorang pun yang mengklaim bahwa mereka itu kalah mencintai jenengan dibanding kita, karena mereka itu sangat mencintai engkau. Kita ini sedikit di sini karena mereka engkau tinggalkan. Gamane ape jupuk kendaraan tengkakaran mboten napa angsa. Jadi mereka pasti mati-matian bela panjenengan. Jadi intine ngeten. Ini peringatan Bung Mustafa sak jenise. Kabeh sahabat pikir keselamatan Nabi. Ora ana sahabat perang mentang-mentang para Kanjeng Nabi terus wah mati bareng kok ngono. Lah kowe mati ra apa-apa, Nabi mati bahaya. Jajal wis misalnya ini kerugian mati ngaji terus mati aku leren. Orang lagi saya enak dhewe terus mati apa? Meskipun aku ya ora kepengin mati dhisik utawa mati guri ya ora kepengin, terus ora jadwale kan mati. Kau teori ini dari wong mati ku nak sing wis ngentakno rezekine, paham gitu. Dadi nak rezekine dijupuk sithik-sithik ku awet. Ora tenteh. Sing duwe akeh cepet ya mergo aman dijumpuki wae. Nah tapi nak sing dijupuk akeh jumpukin kono akeh banget ya tetep suwi. Lah sing sithik jupuk sithik-sithik jumpukin kono. Sithik ya tetep entek. Aja terus GR yo tetep entek. Jelas mau mati ku nak rezekine wis entah, lalu logikanya kan si dijupuk sidik-sidik kan entah, iya orang ini kono sidik akeh, dijupuk sidik, kono sidik, dijupuk sidik ya tetep entah, kaya ATM, orang atus, jupuk orang atus ya entah masing sak miliar, jupuk orang juta ya merantah. Terus itu Nabi Sa'ad bin Mu'adz saking mikirin Nabi ngantos nonton. Terus Nabi ku mau perang Badar kok kalah, Nabi itu saya sakit kondur dibaturi Abu Bakar. Mohon akhirnya perang dimulai. Perang dimulai ini jarang orang yang cerita Badar seperti saya itu jarang. Bukan berarti saya ngerasa paling alim buatan, tapi mungkin anak muda terbanyak baca perang Badar itu saya. Aku yakin sama ini mau coba buku-buku tagihan bawa orang-orang mau coba ikut lah. Barang perang dimulai ini ngomong Quraisy ya pinter, Abu Jahal barang teko pinter. Ini kesuwen perang. Perang tandingnya aja Abu Jahal. Wes akhirnya Abu Jahal gini ku masyhur. Terus Utbah mbek Syaibah sami-sami anak Rabi'ah, terus wonten Walid.
Walid itu bapaknya Khalid, Khalid bin Mughirah. Walhasil Walid bin Utbah buatan Khalid sing bapaknya Khalid. Perang tanding. Yang Quraisy macam gak ada etika, gak ada peradaban. Manil mubaziris. Sebagian riwayat man min mubarisin. Kita perang tanding saja. Terus faqoma fityatun minal ansor. Pemuda-pemuda ansor itu ngadeg. Oke, kita siap perang tanding karena tadi sudah hitungannya kan dari 300 itu yang 600, yang 60 itu orang nopo? Muhajirin. Berarti terbanyak itu orang nopo? Ansor. Ini tiang-tiang Quraisy yo melete tapi kudu guyu lucu. Orang kue gak level, kita ini wong Quraisy. Musuh petani kok kue gak level mau. Lah nabi ku ya nabi, terus digawe aris itu tendo. Masa tak ada bahasa Arab ya, pengen meronto iso sini aris. Akhirnya nabi ku metu, baru roh geger-geger ono perang tadi nabi miyas. Ya miyas santai memang. Padahal itu udah diinginkan sahabat karena tentu sasaran tembaknya mereka adalah kanjeng nabi. Mau nih tabaruk gue perang Badar pas Ramadan. Akhirnya nabi ngendikan, kum ya Ali, kum ya Abbas, kum ya Ubaidah. Pokoknya akhirnya Islam diwakili Hamzah, Ali, Ubaidah. Mau apa lawai? Dibang apa utang terus barbar. Ali, Hamzah, Ubaidah. Itu ngomong Quraisy yo sombong, sopan terus mendingin nih. Nah ya Muhammad Akifa Kiram. Oke lah Muhammad perang tanding ini sudah banding. Akifa banding, Kiram terhormat. Banding lah nak mati podo elite. Kan yo lucu misalnya wong alim terus ketemu wong PKI sing tukang jago gedung kan ora babat tuh. Podo-podo nyawa sitok tapi enggak. Ya wong mulai dhisik kudu babak, kudu napa? Babak wis podo Quraisy. Pertama sing perang Hamzah bin Abdul Muthalib. Pak terkenal biasa perang. Ini cara saat ini tidak sampai 2 menit itu menang. Jadi maksudnya an'am halayu saking cepetnya. Dari Ali nggak sampai 2 menit itu menang. Paling sesuai ini Ubaidah. Perang kabar bareng podo baca ini pedangnya podo tuh mancap ini musuhnya ora barbar. Ali ini tiang nom. Podo raiso gerak ya karena sama-sama terpaku kena pedang. Ali bin Hamzah terus mata ini tiang niku, mata ini Walid sing musuhi Ubaidah. Ada akhirnya perang. Mohon musuh yang kafir telu mana? Nabi bicara itu biasa khianat. Masuk perang tanding kalah tetap sih perang. Perang terbuka. Perang terbuka itu yang Ansor nih. Terus Nabi balik malih teng Aris. Balik teng Aris terus dungo niki. Pas dungo niku lucu. Nabi dungane gini wow. Mun iki dungo sing ra kena ditiru ila yaumil qiyamah. Soale ra kena ditiru. Dungane nu mun Gusti. Sing roh nak jenengan pangeran namung tiang-tiang niku. Nak jenengan matekno tiang-tiang niki wis ra ono sing roh jenengan pangeran. Nak jenengan kepengin ra dadi pangeran ono sing nyembah. Mohon paringi kalah gak apa-apa Gusti, tapi resikonya jenengan gak ono sing nyembah. Jadi intuhlik hadil isobah min al-Islam lam tu'bad fil ard. Jadi nak jenengan mateni tiang-tiang niku resikone wis ra ono sing nyembah. Nah, mesti orang ajaran pangeran tiang-tiang niku ada ajaran patah ini. Kepen ra ono sing pangeran jenengan yo ngono. Mulane aja tiru, cuma iku aja. Wala kan gitu ngono. Gusti nak ajaran maringi kula rasuke. Kepen wong melarat tambah akeh tenang. Wis tetep akehin. Mulane donga iki ra kena ditiru. Nggih, donga iki ra kena napa ditiru. Dongane tiang-tiang isek. Alhasil di antara yang perang itu ada Canom sekitar umur 18-17. Dia senang-senangnya Canom pernah. Namanya Muawid bin Mu'ad. Tapi buatan Mu'ad bin Jal, buatan Mu'ad bin Afro. Muawid bin Mu'ad itu saudara kembar. Ganteng dia Canom. Ini perang itu cuai depol jadi Canom. Ketemu Abdurrahman bin Auf, ketemu Abdul bin Mas'ud. Lu apa tenan? Mungkin ya anak muda terbanyak baca perang Badar itu saya. Banyak sekali. Kulo nu putih-putih paling seneng. Nanti kulo nu gak ada figura nama-namanya Asma Ahli Badrin. Mungkin cara ilmu kulo barokah yo pantes. Barokah iki kulo seneng tenan bisa sahabatin nanti. Yo ana wong tenanan ribet noto serban noto gaya bicara Gus opo ora jelas. Orang ngono iku cara dikira aku penting ilmune se macaku gampang rugen iso. Kok ana serban dipacai iso. Penting ilmune ditoto se. Bariku noto napa? Serban ini wadah dari tiang-tiang alim. Teng Yaman itu habib-habib sing alim. Anak putu nerong alim serbanan duamu. Kemudian buatan kadang menutupi bodoh ini malah serbanan repot. Itu gedeng ora oleh dosa, wong kok gedeng wong apik ora oleh.
Tapi adat niku, nah adat ulama ngantos ngoten tentang dados tenggene Yaman niku ada standar. Jadi Habib sing alim aku serban iki sira ngalim sakmene. Terus aturane sira ngalim ngene. Dadi kudu jelas. Dadi ketara agar serbanane wae kurang alim. Dadi ya ketara ning kene. Level iku napa? Mriki mboten nang Indonesia jumbo kabeh. Jumbo dadi serban ora iso ngaji, sira serban iso ngaji kan gak jelas kabeh. Wis diterusno wae jelas dadi. Akhirnya Nabi niku mlebu tenda. Muawid bin Mu'ad niku panglet Mbak Abdul bin Mas'ud, ya tanglet Abdurrahman bawa beberapa. Nang undang ya Ami, sami panggilannya sama. Kalau orang enggak keluarga dipanggilnya paman atau lek. Sing jenenge Abu Jahal sinten? Ini perang ora peduli, pokoke takok sing jenenge Abu Jahal. Sampai Abdullah tahu nyentak. Perang ini enggak minta kok Abu Jahal. Niku balagori annahu ada Rasulullah sing kula pireng sing paling marani Nabi mbah dadi kula kok pokoke dudono iku sinten. Yo kok aku nak ketemu tak dudono. Akhirnya malah nututi terus gak Abdul Mas'ud. Malah bingung Abdul Mas'ud. Perkara mau kepe dene ora melok perang nututi perkara. Wis disusun Abu Jahal iku ndi. Walhasil pas duel itu betul wong gua kang ganteng. Wong tiang Quraisy sampe. Akhirnya Abdul Mas'ud ngerti saklibate Abu Jahal ditutono. Ngundang ya caci ya fatah ya canom iku lho jenenge Abu Jahal tuwinggal masyhur dengan watu-watu faza wayahu muda zawatas sokor niku alap-alap terus dua pemuda itu menerjang Abu Jahal kayak terjangan nopo alap-alap itu fokus disumpah mati tenan Abu Jahal itu semua pokoknya cita-citanya mati di situ bareng Abu Jahal munter kapan Abu Jahal wong sombong kapan mati cek sombong Abdul bin Salul itu di zaman yang Mekah tahu disiksa Abu Jahal. Yo dendam, apa dia dendam ya oleh mangkal tenan sampai sini. Tahu tidak itu Abu Jahal, makanya bareng ngerti Abu Jahal memang mati jadi coba ini jeng mati ini kudu aku. Iya betul sudah tunggu nyanyian. Akhirnya apa mati Abu Jahal sempat ngomong, sempat aku mau sopo calon Ansor. Bisa mendingin, follow guru akarin kota lagi. Mateni liane petani aler, ayo kena. Maksudnya sing mateni aku cek gulek no liane. Apa mati gue cek sama? Dede gue isin di mateni apa? Petani. Cek ijek nongor. Abdul bin oh tahu. Cek gulek no sing mateni aku sing babak gak kena. Di mateni sama? Petani celek mau. Jadi orang bijak tempat itu kan mau ate. Cek gulek no sing liane kritik. Gak kena. Iku wong kurus. Follow guru akarin kota langit. Akhirnya Abdul bin Mas'ud diunggahi dadane tidak, terus ini tidak, cara bahasa Arab Roqiyah ala sodri tidak aja menengok lakot rokai tamar konsoban kayak aku munggah ning unggahan sing gak level ijak sombong wis kejet-kejet ijak sombong muangkel wis makanya terus dipenggal kepalanya Abu Jahal dia ini dendam sama ngomong itu wong Arab. Jadi orang-orang wong sombong kayak wong Quraisy, tapi ya sopan. Sopane wong Quraisy itu peradaban. Nak perang janjian. Perang janjian terus aturannya jelas. Itu kalau ada yang nopo Quraisy. Perang paling unik di dunia sing dialami Nabi itu perang Badar. Nabi batu ngoten terus miyosnya gak aneh. Kabeh riwayat mengatakan hajah mana mencolot nggak sadar Nabi keluar dari Aris muni absyir ya Abu Bakrin hada Jibril akhidun bi inani farosi ala sanayahu atharun nakok hubar. Nabi wis tenan Bril wis bakar Abu Bakar kowe sing seneng iki lho Jibril aku ngerti dekne wis gandeng napa nuntun napa jarane sing wis ana bekas debu mesti bar melok perang. Ini Nabi mau ngendikan ngono tok, Abu Bakar nyekseni tok. Ya sing ngono tok, Nabi yo unik. Sempat meneh. Mlebu teng Aris. Ya saudara roh Abu Bakar semeneng ae ora paham blas semeneng ae. Ora kaya Mustofa ora paham apa. Orang perang Badar sukses menang, wong kafir mati 70, sahabat hanya beberapa. Sira penting bisa. Si mati itu tidak penting-penting itu, hanya tidak ada kafir sahabat yang meninggal. Nabi kondur dalam aturan perang ada ghanimah. Ghanimah itu siapa yang membunuh seseorang maka yang dibawa yang terbunuh itu milik qatilnya, milik pembunuhnya. Itu jadi ghanimah atau anfal ya. Nah istilah Quran apa?
Anfal. Ke surat Anfal semuanya turun tentang perang apa? Badar. Akhirnya sahabat jenenge menungso ngesuk dhuwit ku geger. Mana ana kiai geger dhuwit wong saleh ku biasa. Sahabat nek urusan dhuwit geger. Man yo oleh geger dhuwit ku oleh. Yo kegiatan ben ora sok suci, paham. Riyen niku sahabat mau nek dhuwit ya yasaluna kanil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum. Perkara urusan dhuwit ku geger. Mestine ana logikane. Logikane sing mateni iku sing entuk salabul maktul, salabul qatil. Tapi berhubung geger akhirnya teori itu dibatalkan semua. Pokoknya Anfal terserah Allah dan Rasul. Ketika di Ansar saat khulukuna, ketika itu akhlak kita buruk sekali, jika orientasinya uang, jika Allah tidak terima terus hak kita diambil Allah lagi. Akhirnya orang Ansar ya sudah terserah Rasulullah. Bareng Nabi diangi adil, tidak sesuai aturan. Pokoknya sing mata ini dikai. Tapi Nabi beguya-guyu, kaya rapati percaya. Niku Nabi ini gimana Nabi ora kena ditebak. Ya, pokoknya sawangane sing mateni kuwe waekmu. Tapi Nabi muni sawangane. Akhirnya sahabat-sahabat cerita, "Iya ya Rasulullah. Saya itu bidik seseorang itu, mau saya bunuh. Dan itu pedang kula orang kena ndase, pedang ndase wis coplok." Terus sahabat lihat cerita, "Saya juga sama ya Rasulullah." Akhirnya sahabat ngakoni, tapi mau ngaku perkara ngaku ora tau nima, ngakune terlambat. Jadi hakikate iku sing perang Jibril. Mulane Nabi nanti guyon ngeten, kabeh malaikat turun ning perang ora tau melok bacok, ora tau melok nuthuk kecuali perang Badar. Liyane mau ngrameni tok madat, mau ngrameni tok teko tapi ra ngewangi. Mulane perang Uhud repot, yo teko tapi mboten tok, wae repot. Perang Ahzab, perang Badar, liyane perang Badar malaikat teko mau dadi madat, madat ku mau ngeki supporter. Jadi repot, mau perang kok dari Nabi, mau perang Badar kok Jibril kan melok nutuki tenan maksudnya. Dia tahu sih nama nanti kalau kulo ini tenan. Akhirnya sahabat-sahabat itu udah ngaku. Nah pas ngaku itu terus jadi ayat turun falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Hakikate kowe ora iso mateni wong kafir walakinnallaha qatalahum. Falam taqtuluhum hakikate kowe ora iso mateni wong kafir walakinnallaha qatalahum. Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Ketika wong kafir ra iso delok mergo mripate kebeken debu, iku ora kowe sing ngatur Allah. Kok Nabi ku yo wae. Teori perang ku pinter sahabat Nabi Ummi, tapi nek urusan ambek pangeran di pinter Nabi ku mau aku dak qabdatan min turabin. Nabi mendet qabdatan min turabin terus disawurno. Disawurno wong kafir kabeh ku mripate bleleken kena debu sing disawurno Nabi. Mbek Nabi ngendikan syahatil wujuh. Niku wong ra delok kabeh. Lah masa Nabi iso ngirim 1000 meripat berarti 2000 ya musuh. Mulai Mustafa iso matematika mesti gagem 1000 tenan ora repot Mustafa. Lah iya nek 1000 wong berarti berapa? 2000 malaikat. Itu diterang nang lugu ora matematika. Aku cek dendam. Angger tak kok iku ora roh dene. Wah ngaji jam 09.00 bar jam 12 bar jam 4 jam. Wah. Justru kita soleh, urusan dojo dek daerah isanan, jadi ketara soleh. Sebelum urusan akhirat harus pisan. Itu wa ma romaita, idromaita walakin nawaha nama roma. Iku pangeran. Terus pangeran itu buatan nate derek campur tangan langsung kados teng perang Badar. Akhirnya orang kafir kalah tenan. Lah sing paling lucu ceritane Said Abbas. Said Abbas itu paman kandungnya Nabi. Pamane kandung Nabi sing sugeng zaman itu namung kalih. Itu Hamzah bin Abdul Muthalib ambek Abbas bin Abdul Muthalib. Hamzah tesih kafir, napa Abbas tesih kafir, cara lahir tesih kafir, dia perang Badar. Kecekel. Hamzah Abbas sugih. Sugih banget ini Said Abbas sugih banget. Jadi kanjeng Nabi agak ada beberapa paman sing kandung niku. Nah, Abu Jahal paman misanan widuan mboten paman kandung nak sinten? Abbas itu paman kandung, Hamzah gitu. Lah Abu Lahab itu paman kandung. Maksudnya dulure abae kan. Terus Abu Jahal kecelok paman misanan widuan Abu Lahab itu paman tenan. Mulane senenge Nabi yo tenanan, terus Nabi lahir yo tenanan. Sampai Suwaibah dimerdekakno dibiayai. Urung tahu ngurmat lahirnya Nabi. Abu Lahab malah nate. Mulane sing ana riwayat hadis sahih niku Abu Lahab diringano siksa nek dina napa? Senin. Sampeyan ana hadis sing ora melok rumah. Paham nggih? Mau arep-arep ngono enak Abu Lahab malah ana jelas ngono. Mana kira takok
Senin itu kowe Mbak Abdul Hab jelas di ringanone. Oh, jelas pula ora jelas-jelasan sing rumat. Kanjeng Nabi tenan. Jadi kira usah takok, mengene aja kefikiran pangeran jenis ngoten niku. Api-api wong Nabi Musa kalimu di rumah Fir'aun. Berdua wong. Nabi Muhammad ketuane wong paling apik sak dunya, berarti wong apik ketuane di rumah. Abu Lahab, kadang kiai mulane kiai kadang wis macam-macam. Ono kiai alim mangan subhat sithik-sithik yo coba protes temen-temen ki ora ilmune. Tapi aja kakean. Wis ngono pengiran. Nabi Musa kalimu di rumah bedonyane. Ya, Nabi Muhammad di rumah tapi bedonyane. Apalah, mereka cukup fakir. Kiai kok mangan subhat dari kiai sing alim ki ora ilmune aku roh. Tapi jadi mulane wong kudu ngaji sing akeh ben roh. Dunya ku macam-macam. Takoi amal ku farhu piye haram. Berarti kedarane Nabi Musa dipakani. Barang haram, Nabi barang dipangani barang haram. Pangeran yo emoh darane haram. Cara Fir'aun muni alam nurabbi kafina walita wa labista fina min umurika sirin. Sabe kudu tak dembe aku, kowe cilik tak rumah aku jare Fir'aun nganggo dunya aku ora hormat be aku. Musa mau hormat Fir'aun. Pangeran jawab, tenang Esa, sing dipangan dunya aku wis wae. Mulane enak dadi kekasih pangeran niku. Jadi misalnya Mustafa dikai duit bupati subhat. Sajane subhat. Anak Mustafa kekasih pangeran orang istilahno duit kok bupati kok pangeran langsung. Mulane dadi wali ben harame ilang. Ora wali sing repot. Mulane wong ra wali ku berat, mlebune swarga berat. Perkarane nek haram tetep haram. Mau nak kekasih pangeran damai wae. Saiki Musa di rumah mbek duwe sapa? Yakin dosa tak haram dunya Fir'aun. Haram. Cara kowe fikir nek mangan, ati matos. Mangan dunya haram. Tapi sing mangan Nabi Musa kalimu wa Safiyullah. Tetep dadi nabi. Wong kekasih pangeran. Mergo cara Islam pangeran ora Musa mangan subhat tapi mangan dunyane Allah. Lah kowe ra kekasih pangeran, Mustafa mangan haram ngono. Lara kowe. Ya ada niru. Paham? Nama komku wis ngono iku, tapi tak jamin aku muda B to, ora nak muda A, saya tak pikir lah. Piye. Nah, mati orang rong dino muda A terus wis mati. Naik cek kumpul wong niku mboten angsal. Piye mawon kesane cek roh jenengan. Kali muda kelas A mun berat. Mun kalau terus bareng Abbas ditawan Sinawan itu elek disuai rapati ganteng disuai Sinawan Abbas itu cara ganteng ngomong ya Rasulullah yang nangkap Abbas itu saya sehingga salabul Abbas di saya jadi saya Abbas lucu saya Abbas ya Rasulullah kok cani kini ireng elek sing nangkap kula wong ganteng rusi alaihi ma siabun bidun lu pakaiane putih-putih ganteng boten niki. Tapi persona itu Jibril. Tapi jangan mau pikir kulo ya Rasul sing nangkap. Akhirnya yang ngaku, saya calon itu yang ngaku ya Rasulullah. Tiang niki juga sebuti umur lemes kecekel kulo. Iku pangeran. Dadi mulane jare Nabi ora ana malaikat teko ning perang, melok nuthuk, melok. Bahasane Nabi yen tadrib nuthuk, melok nuthuk koyok perang Badar. Liyane mau dadi madat. Madat itu dadi supporter. Wong rameni tok tapi menengae wae wis repot lho. Nek perang Badar udan nopo ikut ribet. Ya wong nganti kesaksiane wong Ansor, aku ape baca wong pedang kurung kena dase iku sirahe wis glundung. Disebut falam taqatuluhum walakinna Allaha qatalahum wa ma ramaita idz ramaita walakinna Allaha rama. Mulane perang Badar dikenang sak donya. Sampai ukuran wong apik ora iku ahli Badr. Dan secara basyariah beberapa orang ahli Badr yo ono sing khianat, yo ono sing keliru. Keliru banget, ora trimo keliru-kelirunan, keliru banget. Jenenge Khatib bin Abi Balta'ah nate nyianati Kanjeng Nabi lan sahabat liya yaiku kirim surat rahasiane wong Madinah teng ahli Mekah. Niku keliru fatal, bocorno rahasia napa? Negara. Umar usulnya dibunuh Khatib. Ali usulnya dibunuh. Abu Bakar sing biasanya ramah usul Khatib wis munafik. Tapi ketika Khatib dihadapkan Rasulullah, kenapa Anda membocorkan rahasia Madinah ke Mekah? Padahal Mekah itu musyrik, musuh kita. Khatib cerita macam-macam terus.
Nabi ujung-ujung ngendikan spontan gini. Allah menerima alasan Khatib. Dan kamu tidak boleh mengadili Khatib. Padahal salahnya fatal. Kenapa ya Rasulullah? Tadi Allah muncul. Kowe wae roh. Ittala Allah ala ahli Badrin wa yaqulu i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Aku sing roh pas Allah muncul ning Badar. Terus Allah nggih pengumuman, ya ahli Badrin wis tak sepuro. Iki kelakuan koyo apa tetep tak sepuro. I'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Semua sahabat meneng kafes. Inna wa ta'ala ittala ala ahli Badrin wa yaqulu i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Umar menang pun mereka syahidah Badr, apa? Syahidah Badr. Nah, gue gak syahidah Badr, gue rasa syahidah Badr. Banyak seni pengajian, itu salam template, jawabil khusus. Iku ram lebu hadis iku, paham ya? Nak salah ya salah tenan, orang kok salah-salah, nak salah ya salah tenan. Mana wong ora ana mulya kaya ahli Badr. Mane kula kita barok niki Ramadan, perang Ramadan kula sinau tentang perang Badar sampai lupa jumlahnya. Mulai yang di Bukhari di sarahnya sampai di kitab spesifik kados As-Sirah An-Nabawiyah sampai kitab zaman kula alit Khalasun Nurul Yakin macam-macam. Iku kula niku mboten nate neliti perang sing dipadakno Quran kados perang Badar. Gini niku Allah nak ngenang tanggale Quran niku wong kon ngeling peristiwa napa Badar. Nah, perang Badar tanggal 17 Ramadan. Mulane wong darani nuzulul Quran iki sinten? 17 Ramadan. Mboten kok Quran turun dimulai pas perang Badar, mboten tanggalnya sama nggih, tanggalnya sama. Iku Quran oleh gawe tanggalan wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan iku yaumal taqal zaman. Perang tanggale Furqan Quran iku padha karo tanggal terjadine pertempuran besar iki perang apa? Badar. Iku pengira. Itu orang perang terhormat kados perang apa Badar. Sampai ulama-ulama anda melwasilah dan amal tabaruk ya bi ahli badri ya Allah terus ngono sampai apa ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa terus sampai terus wa min hammi wa min ummah ya bi ahli badri ya. Niku ulama-ulama iki. Saniki wong mau berdebat hukumnya wasilah ku piye syirik ta ora bid'ah ta ora. Uang nyebut wong soleh niku jenenge tabarruk. Tabarruk itu nganggep wong soleh ku apik. Ora kok njaluk be wong soleh iku ora ana wong Islam waras njaluk wong ora ana. Wong Islam waras njaluk wong iku ora. Iki njaluke be pengira. Riyen Sayyidina Umar sause Kanjeng Nabi wafat niku badhe istisqa gak pede. Niki teng Bukhari badhe istisqa mboten pede, mboten percaya diri. Ngajak Sayyid Abbas mergo pamane Nabi. Hidungannya kayak Allahumma bihaqqi ammi Rasulillah Abbas faskina. Padahal Sayyidina Umar niku tawasul be Abbas. Abbas cek urip mboten mati cek urip. Abbas dikira tawasul akhirnya meriang. Oleh donga lucu. Kalau apal dongane. Ya Allah, ini sahabat-sahabat Rasulullah dan mereka percaya saya 5 kali min nabika karena posisi saya ini sebagai paman Nabi. Nah boten dia nuruti sing isin Nabi dhewe. Piye-piye sing digula-gulan Nabi. Ya udan tenan ya. Dadi mulane donga iku oleh ngawur, nak isek nak napa isek. Isek iku wis bronto, nak bronto oleh ngawur. Nek bronto ora oleh, Kang. Men kula sering damu bojo kula, kula mun isek niku pun. Kula wingi niku tiap ngipi, tiap deres Quran mesti pas ayat wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail. Weleng terus sampai kula figuran. Ya kula pikiran kula mesti tunggal. Ibrahim ku abun, Ismail ku ibnun. Bahwa Ibrahim bangun Ka'bah dibatur Ismail, pasti Ismail jalit. Tapi disebut Quran wa Ismail. Gara-gara nomor 8 tahun. Ibrahim ku abun, Ismail ku ibnun. Kula ngomong bojo kula. Pokoke aku ben Mekah dhewe Hasan. Ya ora takok di dhuwit to ora kepengin mbok takokno. Nek pengen ngersakno kudu gampang. Kula tuku Gusti sing gawe kenteng ning jenengan kudu jenengan turuti. Pokoke apike ngoten jenengan dadi pangeran kok apike ngoten. Tapi kowe gak gawe romantis. Iku mane donga niku angsal isak. Mane teng Ihya iku ana Kitabul Wujdi wal Iski. Wujdi niku omongane wali sing wis ra sadar, keluar dari syariat tapi dibenarkan mergo isak kaya Nabi wau. Mun Gusti paringi kalalah nak jenengan kepen ra ono semengirano. Sing pangeran jenengan sahabat kula ada jenengan paringi mati. Bar mun jenengan pangeran ra ono sing roh nak jenengan pangeran ra ono sing nyembah. Menang tenan. Akhirnya pangeran utus Jibril mana Nabi terus
menculat metu. Abu Bakar tenang lho Jibril wis teko. Wis alaihi asarun raqo wis kena diburet wis bar melok perang tenan. Perang wis bar tenan. Jibril wis mulai maksudnya wis bar. Lah akhirnya sahabat do jujur. Nah, wis saiki perang dhewean. Jibril ora bantu. Malaikat ora tertarik. Wong diutang yo donga ijazah sapa wae diwaca kok tetep ra kesaur. Iku wis elek-elek wong. Padahal dongane wong isek Gus. Ora dimulai bismillah, hamdalah, orang gua aturan mati kan wong bronto. Kuwi wis prosedur, kiai ijazah duwe. Wis mundur sik madhep kiblat jare ati ditotos sik mbok natane ora roh. Mulai donga sampai nangis sampai jatuh tempo tenan. Tapi nyatane ra mati. Mulane teng istisqa iku lucu, tengene cerita Ihya. Nabi Musa istisqa ora tau mandi. Padahal mengajak tiang kata. Pengiran ya lucu. Ya Musa inna fihim namaman. Mergo sebagian istisqa ana tukang adu-adu. Mulane dungane ra tak sembadani. Jare Nabi Musa, gampang to Gusti, tunjukkan yang namam itu siapa? Saya usirnya. Dari pengiran lucu. Sa Musa, aku ngaramno adu-adu, nek aku dudono jadi adu-adu. Dari pengiran ya seneng guyon. Aku iku ngaramno adu-adu, nek aku dudono dekne sapa berarti aku. Lah terus sepundi Gusti? Kan gak iso diusir. Ya ora itu diusir ora didudono. Lah ya ora disembadani ne mergo ono sing tukang pangeran ndudono gak gelem. Mergo dari pangeran aku ngaramno adu-adu ra dudono berarti adu-adu. Ora syarat adu-dono. Lah terus sepundi Gusti? Ya pokoke ngono. Akhirnya ra didudono. Akhirnya Musa mantap gak mandi kan boleh alternatif. Lah terus sepundi Gusti carane untuk udan. Ngene iki metuki kawulaku jenenge bar bocah ireng. Elek. Jadi saya elek mandi ono ben tenange, baru ki elek ireng. Abdun Aswad. Baru wae petuki. Fakih fabi carane sepundi Gusti? Ya pokoke ngono. Walhasil pas bareng mlaku-mlaku Nabi Musa mlaku ketemu binuri tubuh. Bareng niku Nabi Musa dengan Nur Nubah tahu kalau itu barah. Jadi rasa kenalan sih, rasa model data intelijen golek RT RW boten nggih semua padha. Nabi Musa ketemu barah anta barah. Nah, anta Musa Nabi Bani Israel nami. Terus barah, aku dikongkon pangeran. Kowe kon ndonga supaya udan. Sing ngomong sapa pangeran yo, wong kowe mah wong pangeran gelem. Undungane barahnya ya ora bismillah, ora hamdalah, ya ora wis pokoke ora aturan. Ya Allah, apa jenengan wedi kentekan dan nganti mbok keker. Mbok keker apa engkau takut stoknya habis sampai hatta tumsik sehingga engkau hemat. Wong rawali diamuk tenan. Ngeri tenan dengan apa angin pun boten nurut diranatur sehingga mereka gak mau ngatur turune mendung. Semua ngomong ora sing bener, mulai A sampai Z ora sing bener. Lu soal jenengan mangkel labek mereka karena tukang maksiat, lu maksiatnya mereka tuh udah madoroti jenengan. Ora madoroti jenengan jangan pertimbang, ora penting lho. Nek maksiate wong kan gak madoroti pangeran. Kan gak bahaya bagi Tuhan. Gak madoroti jenengan jangan pertimbang. Ora penting bar ora ampun. Udan langsung. Nabi Musa bejotos mergo dianggap rasukan. Barang apa dijotos Nabi Musa jare dawuh pangeran, ya Musa ojo jotos innahu adhakani fil yaumi salasa marrat. Nak bareng sing ndonga aku iso guyu. Piye gitu. Ora oleh ndonga kok bareng. Bareng ndongane gak aturan. Napa jenengan kuwatir udane ada jenengan irit-irit. Ngeri to ndonga ngono wae wani. Mati. Jadi iku ngendikane Kanjeng Nabi innalillahi ibadan law aqsamu ala Allah la barru. Menawa innalillahi abdan law aqsama ala Allah la barru. Allah di kawula sing nak duwe spontan sumpah iku direspon mbek pangeran. Ya wong ngawur-ngawur. Tapi sekali sumpah itu didengar pangeran, aja geman wani mbek wali. Wah sing akreditasi belah diwali macam-macam tetep. Mergo bisa naik A lah kowe. Sewe rong mlebu. Jadi Nabi nampun donga isek niku mboten ngangge prosedur. Hidungane ngeten iki wau Allahumma intuh li hadil isobah min ahli Islam niku la tubat batal ya. Hidungane dramatis tenan. Mulane eling-eling terus Allah niku ora kena ditiru nggih. Allah niku gadah beberapa hak ini ku ya falu mayasa. Terus ora usah mbok takon. Kuning perang Badar koyo ngono, campur tangan pangeran.
Engkau gentenan yang perang Uhud Nabi di Barno tenan, yang nganti kalah tenan. Bareng kalah tenan Allah istilahna watil kal ayam nudawiluha benan nas. Piye mat istilahnya pada menusane ya tahu menang, tahu kalah karepot. Padahal Nabi tetap kekasih pangeran. Tapi piye Nabi dua sisi Nabi lah yo menus. Mengenai istilah pangeran ketika perang Uhud kalah watil kal ayam nudawiluha benan nas. Tapi ini jadi pelajaran berharga. Umpama perang Uhud wong Islam ora tau kalah, wong ora ono mati syahid ila yaumil qiyamah. Perkarane tiap perang yakin menang. Jadi wanine mergo perkara yakin menang. Berhubung mungkin kalah kan dekne perangnya karena perintah Allah. Berarti barokah di Uhud kalah be menang. Barokah kalah, itu tiap wong Islam perang demi perintah Allah. Umpama wong Islam mesti menang, wong perang ora krana wedi. Pangeran mergo wah mesti menang ayo tenang sing ngongkon Allah. Akhirnya wanine krono yakin menang tak krono bela pangeran. Yakin menang, iku baru kayak diparingi kalah. Iku pangeran wis kadung pinter, ora usah mbok takon. Lha pinter terus. Mulane kalau nyontokno di wong fikih, wong kok diwanut pangeran. Pangeran ora kena dinut. Senajan to hukume kena dinut, tapi pangeran hae ora kena dinut. Contohnya apa Gus ngene? Nak barang materine najis iku najis to ya najis Gus. Nek misale banyu sak gelas kena najis ya najis. Saya kita takoki pohon serai atau pohon melati buat tandur ning peceren itu tipak sapi teng. Yang diisap pohon itu dari materi najis apa suci? Najis. Terus kita darani serai itu suci apa najis? Suci. Pangeran itu gampang nak penyucian. Melatine tetep wangi. Kowe ra iso. Apa wae serai buat tandur ning peceren terus wah serai ini badek ora tetep wangi. Pangeran ora kena diwarai tetep pinter. Paham sih kalau maksud? Jadi pangeran bisa ngatur barang najis ditanduri serai, serainya tetap wangi, tanduri melati ini tetap wangi. Artinya nak pangeran gawe wong soleh sangka wong nakal ya iso wae. Buktine ya wis ngene iku sakjane mbok takon. Iku pangeran. Mulane pangeran ana syariat sing kita nut, tapi ana hake pangeran sing kita ora iso. Ya ngono pangeran. Nah iki butuh ngaji mbek wong alim. Dari sekian sunnah pangeran kita butuh ngaji mbek wong alim. Mergo ngerti sunnah-sunnahe tradisine pangeran. Lah manusa diatur tok. Sampe tak takoki saiki. Kotoran manusia najis ora? Najis. Terus takono ahli medis, ahli gizi. Saiki pitik lemu mergo sering mangan badang, sering mangan kotoran. Berarti materi ini lemu sangka apa? Sangka najis kan. Saiki hukume mangan daging ayam haram apa halal? Halal tak haram jawab Mas. Halal. Ya kok ngono wae. Lha ki mangan opo? Mangan daging ayam ora usah terusno. Asal usule kok diomong. Lah ya umpama nganggo teori fikih, anggere najis, bermateri najis berarti sak teruse. Wah, ora ono mangan ayam, ora ono mangan iwak keting, perkarane materi ini. Lah iku pangeran. Ya pangeran ngono. Ya malah ono hukum sing bisa kita lihat. Nah, sing kita lihat mulanya dari Imam Nawawi syaratnya di torhil adami ada aktivitas sama adab. Nah, dari Imam Nawawi ono sak gelas buat cemplungi talai cecak najis mergo fi'il adami. Tapi nak kecemplungan ora apa-apa kira melo-melo. Perkarane mangkal hukum kok itu. Jadi sesuai ulama ya kaku hati. Pokoknya yang penting aja melok-melok. Yang penting terus bukan Mas. Kowe ngono. Kayak sama nyaran ya Mas. Ini cara mazhab Abu Hanifah dari bukon. Saat ini kita Mekah itu jam 6 waktu Mekah itu panas. Bukannya jam itu. Jadi nak bukon itu jam 6 itu terus sepanas. Jadi bukannya jam itu. Tapi untung kalau mereka dereng poso kayak seneng banget. Dieling-eling gitu. Terus ini kita baru ke perang Badar. Terus perang Nabi yang peristiwa besar Fatu Mekah tanggal 10 Ramadan. Nak perang Badar niku 17 Ramadan itu pangeran. Pangeran kena ditiru logikane perang itu boleh kuat itu dipilihno liyane Ramadan. Ini pangeran kersane perang-perang penting itu pas bulan itu. Terus buat apa nih? Mana aku Ramadan kerja tenanan kan cuma lalaran aku. Malah masukin tenan. Bener-bener apa? Poni. Alhamdulillahil mizan muntalil mablagh ridha wa sinatal ars. Alhamdulillahil mizan muntalil mablagh ridha wa sinatal ars.
Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntaha wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntaha wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntaha wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntaha wa mablagha ridha wa zinatul arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntaha wa mablagha ridha wa zinatul arsh.